Pripun? Wedang kopi kok banyune adem nang ampas tok iki. Lho to nek. Nang pangkon. Jong. Kah. Tak kira gua gunanku tok Mas, bae gunane barang tok. Oh iya lah, bae pokok Mas. Nek kok Mbak. Ayo pokok. Bakulan kok ngono. Ya tenan iki Mas iki lho misake mana pas telor. Aku ki ado-ado ditanggap. Bayaran yo gur 75. 100 kok. 100. Info apa Facebook ini? Info anu, sosok anu. Gantangan manu. Gantangan mana labet tok? Labet tok amel piye? Melu lho. Sok ame toto wae. Sopo sih, Mbak? Masa kuwok. Sak panjeneng kae. Iya no. Ya iya. Wis ya. Wis ora meh rokok. Ora sing ora rokok aku. Halo padene nek yangmu nonton ki pentas. Yo ora ora diri aku. Rokok. Eh, dadek iki latihan rokok. Selamat malam semuanya. Iki semoga lagi tapi. Wis apa? Wis apa? Wis apa? Kok wani rene? Jelas-jelas mau ngamen ini kurang reti, mungkin ini pengamen ada-ada kemudian ini kendang, gitar komplit bisa ngamen dengan kue ayo, aku tahu lah dia kue suka hati ya teman kue tersinggung dari aku ini lo gini ibar mati lo cerita ini lah, yuk kanan ini lagi pandemi. Aku ya butuh duit, butuh ngamen ini. Ora iso Mas, iki engko mah terganggu. Niatan ngono kuwi to lho. Liyane gobane kuwi ical. Ayo Pak dene iki tok. Lho, ora reti kowe nek ngamen kono wae. Kae ngene bakmi Jawa. Lah kae bae. Dharma bestik, dharma apa nek kae. Kowe ono wae ngamen kono. Ngene lho, ngene lho. Iki mau saka omahe wis tak gawe dinah. Cek dhewe iki. Nek kowar. Dawar. Dawar serenek ngendani ae. Wis ganti. Anake saiki. Iya. Bare kene iki to ning denah kuwi terus gone kae bakmi Jawa. Kuwi langsung rono wae, langsung wae. Yo ora iso. Yo iso. Berdasarkan SOP ku lho. SOP ku. Di dhewekne. SOP barang. SOP. SOP ku kuwi critane iki dirae kok kene ning kene. Lanjut ning bakmi Jawa, Mbak Dea. Wah, iki nek ngamen ada-ada petok wong angel ngene iki. Masa angel ya? Angel. Kuwi rono to, Mas. Mas, gitar dulu, Mas. Ngamen iki arep ngamen golek duit. Oh. Kuwi nek ganggu aku kok malah gak bayar. Tak bayar Mas santai wae. Loh. Kok prank kowe ati ku. Tak bayar kok. Ora iso, aku wis sepet nang ngene. Lupamu. Gua ngisar, gua ngisar. Kowe ora kaya kok kene tak mut dasmu. Arep dibut ya. Aku dhewe wis ngono gila iki ya ramono. Nangis ya. Langsung nangis Mas, Mas. Lah aku ngrasa disepelekke kendrong sini ku lho Mas. Oh iya. Hei. Lah kendrong ku renawerni kok kaya uripku. Apa yo bae? Gua dhewe wis ngono atimu. Lah sak meneh kita. Kendrong cilik ra stem ya mak iki. Lah aku gorene lah ngasin cater motor. Lah iya. Yo, sabar sabar. Ora apa-apa. Kowe ngali yo. Ya lho Mas, ora wis lho. Ora ngono kuwi aku peduli wong e. Mbok peduli. Kowe wis ora apa-apa. Kowe ngali yo. Wis sabar. Sabar Mas. Piye piye? Piye? Kowe ngali yo. Kangkang cemri meneng wae kok. Mbok ngewangi aku. Ale. Halo. Ya. Kok kok busah mana wae ngale ngale. Pet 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 pet. Ya, ngali yo. Kali nyawa aja, sabar. Kok nekat juga? Eh, wes. Ngamen apa nih? Anek ngene iki aku yo mesakne. Lah iya kowe ngali yo. Cangkemane kali. Pamot ta iki. Ngali yo lho. Kae lho Mbak Jawa kae ngantong-ngantong Mbak Isan. Mbak turu mbak dadi, Mbak. Ora dedet yo ngono. Arepamu lho. Ora dedet to. Kok ngono.
Lah ya. Aku menek. Lah kowe saiki percaya ora? Apa? Genah apik iki timbang kono. Ya opo? Dibuktekke wae to. Ya buktekke sih no. Congo apa? Aku di dos aku iki. Kadang aku lagi mangan. Ngomong request Mas tak gara. Kok request Mas tempe bongkrak. Nah, iki lho, cocok karo tak pangan. Iya cocok lho. Kowe nek tempe, labre tempe. Ya nek tahu-tahu lho. Jangan-jangan labre cita. Sanitizer. Oh, apa? Racun. Panen pahit. Iki lho, jane warung yo rame. Iya. Tapi nek ora diterapne protokol yo piye? Protokol. Wis kang desa. Protokol apa? Wandani mengel. Delok anak iki lho. Eh, kok mau ndi lho kok? Eh, delok anak aku sik, Mas. Napa napa? Delok anak aku. Iki lho. Aku wis maskeran. Hei, gantekno. Ngopo lagi enak-enak ngerokok? Ora, aku wis bosen ngrumokke ngono kuwi. Corona. Dino iki lho nang TV-ku. Corona. Nah, ora jelas lho kesasi amat lho. Enek berita. Lah iki lho, wong dikandani ngayal, wis akeh kasus sing kena corona. Lah ngapusi konspirasi kuwi. Konspirasi. Ora enak. Lah nyatane go aku maskeran mantolan. Apa iki? APBD? APBD. APBD. Wah, men. APDB. Iso anggaran iki lho. Lah iki dokter peko sih. Ora kene iki desa ndi, Mas? Isine wong angel. Lah iki anu bisa. Ora kok angel, ora ngono lho. Desa iki lah. Kok kene kulon kali. Wong iki manut-manut, ora kok atos-atos iki. Jenenge wong amen rene nek sing api bedere ne. Ngopo iki? Ya ya. Lah tapi ya terapno protokol iki lho lugu bungi. Apa? Ah. Aku cari taksi bareng ora. Ayo.
Jembarke. Dileti, dileti. Lah mung gugu corona nemen-meni ngopo? Reneng. Masih metu kok ono. Wis oke, wis oke. Sopo? Wong mati. Wong mati, wong mati opo? Bayu lho, bari mati. Wong mati ki takdir kok. Wong mati wis kodrate. Gusti Allah, Mas. Lah nek kodrate adewe dadi manungsa ya kudu ngindari ta ya. Ora, Mas, kene iki ya gur golek apa? Seneng. Seneng. Wong urip lek sing digolek gur seneng. Nah, seneng digolek yo oleh, Mas. Tapi kuwi diterapne protokole gen tetep sehat, gen tetep aman. Aku 8 sasi manut karo pemerintah. Ah. Aku sreto gawean. Ah. Aku melek moto mancing. Mancing. Tekan sprene. Aku dina-dina ning kali, Mas. Ngoprau, ngoprau. Ngantuk. Awas. Ngantuk raup. Sampean sunan jago kali ya. Ngece ini. Aku nek raup ngantuk. Lah kok pancingku bablas. Ndak. Aku nek aku ngulung sasi entek pancing pitu ya. Aku turu nek pancing. Mulakno kuwe tak terapi ngantuk raup. Ngono lho nek mancing aku ya ngono soalnya. Ayo. Ya tipe sehat cek sesuk ya. Kuwi iki nek dikuandani wong kene iki uange lan iki warung ngopo? Eh, kuwi lho ala. Kok ngali yo? Ah, wong kuwi kuandani angel men warungmu warungku ngasih ana. Es tehku. Wis lho. Iki tak gawe es teh. Titenono nek ngasih ditekut Satpol PP aku ora urusan. Alah kok iki sapa? Titenono. Cok gendi no? Cok gendi ora to. Utang ya. Eh, utangi mbar sik lho. Oh. Apa-apa iki? Doa dokter miskin. Oh, kamu nih, itu udah biasa ya, toh. Teka kene, cakemnya dibilang sama masker. Ya, iya. Kacang curi, kacang curi. Eh, wong bobok ini. Ada nih kok. Udah pindah kok kene ke gagas corona. Iya. Barengan rokok, wah lah satu. Oh, Maret, Maret, April, Mei, Desember. Hahaha. Sore atau metu. Corona, liane kok. Iya, neng. Mau dihabisi kok kita enggak dulu. Karena udah tutup pas pesen ada. Kau enak biasa. Kau pengen bi? Oh, lah. Jadi pengen. Ayo yangmu. Ora. Ora. Latihan dek ngir ning kene udut. Ora. Mesti yang menonton kira wani udut ya. Ya ora. Yang sing dikenal karo aku. Ora enak, Cuk. Sing dis jujur wae. Kok penekan kuwi apa ya? Aku. Ya kuwi. Dek, ketalok cepet men gede. Aku kene dhewe ning kene urung enenge ketalok. Ya wis, anu taro super. Oh. Ambien wet nongkol. Eh, iso berubah-ubah wet kok. Nek iso niki iki. Wong yang ngelangel ngono iki. Wis penting rasa gagas corona. Ya ta. Ora. Corona is gatel. Corona is gatel ora enek. Corona e ora enek. Ora enek sing corona ora enek. Asline sing mati iki lho. Iki sing kakehan gagas corona to. Gedhe. Umat mati. Umat kleset. Lah iya. Dadi digawe penak kan wae. Iya. Sehatmu. Guyuk rukun ya silaturahmi guyang guyu ya kayak masih iki ya kenek ol ketara ha iya lha wong corona ya nek fotone atu-atu eh alah ora apa paling ya masuk angin kan ngeroki ka lho ora ora iki piye nek mancing esuk apa malah ya kari mancing ya mancing ya mancing terus si domel po ora aku ora wingi aku tak ambiri kok jek turu sing ngelani bojomu iku aku tak omongi to melek moto nyekel pancing lho. Sampai nenek gawian, aku ulung sasi grup band ku ora payu. Ora payu. Payu pisan yo rene iki mlakno. Bayaran 75 tak rene iki lho. Sangke kono wis rene kurang di duit. Malah desa menjare gampang-gampang kok. Gampang-gampang tur dite ra gampang. Gampang-gampang kok wis gampang. Mending nang kene urip nang kene mulya ya to. Iya. Bandmu jeneng apa iki? Band Etang Kali yo. Oh, lah. Kita kan ngelewati silawo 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 kita ada kali ini kono ikan kali ini kulon kali ngono cerita udah di sekolah boh itu udah tau deh proses sekolah gue eh ya lah udah tau aja deh ini eh wani udah tenang terkait wani ya wani lah ya wani udah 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 pedat tanggung sendiri lo iya iya orang itu yang kok Wani aku kok. Oh iya. Wis ngepak ya tak to. Wah, dit kondi tak takon. Wis udut bareng ya. Aku wani udut iki lagi bae. Lho apa? Padha. Wis ora didit ini ya. Alah ngomong ora didit. Ayo. Lagi bocah-bocah itu dit kondi lho. Ya lho pake no. Harta tata. Pake mesti ya gur mancang, mancing, mancing. Pake maling kok ngene. Wis ngene. Pake rae. Sik.
Wis wong lagi teko ora wis gagah gak urusan. Pamer apa we? Aku tak sing ngalih we. Ojo ngene wae. Ojo ngalih. Ape kowe? Kowe nek ning ngene ning dine aku mulih. Ojo totong to. Ojo muto lho. Ora. Piye? Mosok kalah diteko iki do apa? Ya mesti arep ngamen ning ngene nek. Aku sing tak lagu tempe bongko kuwi. Nek iku kene aku ya ora lebo. Ngapa? Alah, git nyopet kek bangga. Lho. Alah, aku jatuh kuning taman ya, gak berpamer-pamer ke. Kasih lah iso sih, dong, tak salah kese. Wile, dek ngamen. Alah. Wile ngamen bakmi Jawa di Wipira. Di Wipira tuh, dek. Dek, eko, dek. Oh, sewu. Sewu, elah. Satu sewu, bro, ini. Ini satu sewu, sama. Hitung kok sih, hitung kok. Persis tau itu, bingung. Satu. Satu bulu. Wih nang kini wae, mas. Nek ameh melu aku yo nganggo CV. CV apa ku CV? Pi to. Kurikulum vitae. Vitae. Hah. Duh ora iki. Vitamin. Piye to kowe arep melu aku apa ora? Aku melu kowe wae. Aku iki musuh ku lho. Enak ini pernah nyaman, kaki gorengan, kopi. Lagi kok 100, isi motor ngetemin kulu 50. Tapi nanti aku tak tahu. Tanda sih, ya. Tapi ya toh. Itu kok mangan 20. Yalah. Ping papat. Alah, alah, kasek maki, weh. Terus, bro. Aku melu kowe, mas. Sama kini, wah. Terlalu ya. Terlalu aku lorok, no. Oke. Ayo, bro, tekan becen, no. Nang kene lho. Hei, ayo ini. Lah aku teko mbajen ya sesuk wis gawe omah. Omah Dora. Aku butuh duit, Mas. Aku duwe wedhus ning omah. Aku ora iso marit. Lah suket iki tuku. Marai-marai kowe nggih gawe aku yo. Gawe aku lho. Suket arep mbaco ora iso. Ora iso. Manjane wong desa iki. Piye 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 piye. Hei. Piye piye piye. Iki ora tau bisa duwit kok piye to iki. Juta ngancuk aku arep melu kono nek tak senene engko mong. Ketot iki lho, lumayan lho. Pengamane iki nyatet lho, Dik. Lah iya. Rupane lek kemlan dosane nek kepis. Paling yo ngerampok. Ngerampok kuwi. Ora mungkin ngamen. Ambok tontonan gelo, aku ngerampok yo nganggo apa? Keteroke ngamen sik cocok-cocok lho. Cocokmu iki lho, cocokmu iki lho. Cocok tenan dhewe tak cocok. Alah Pak Dune aman cocok-cocok ten terus. Oh, ora to. Yo. Anak Romeo ini yo tak sebar-sebar tok. Lho. Ya di. Lalalalala. Koyo ora tau dikeki pangan lho. Oh, 10.000, 10.000. 10.000. Ki pengamen model piro iki? Makin menik. Ini onek. Enggak metu. Eh, noste. Eh, kira gak mati sih bisa. Gote nono ya, tak jigo tenang ya. Ayo. Jupo tenan wae. Mrene biar. Ngece biar iki pek. Biar. Stop, stop. Le, ucit le, ucit le. Woi, de. Ora ora tenan iki. Kowe nubruk dine, aku nubruk wong. Ngono. Yo, ye, yo. Aku tuh mama uangin. Ini orang menang gue apa iso? Ini tak kemari sadar. Gue ngalio. Dan kepada eh. Selai. Nah ini nasi dok. Uras, pitu lima, pitu lima. Ini aku ya. Aku ngerjain aku loh. Hei. Kita ngamen kemaki men. Nah, kebroknya dia. Waduh, aku ada dulu apa? Alah, alah. Muli ana. Apa elek cepet-cepet iki? Dit monopoli paling ae. Cuk piro aku iki? Itu piro? Entuk 6000. Entuk 2000 to ya. Itu piro? Piro? Piro te? Piro ae? Tenang wae. Nang wae. Lah aku sing bayar kuwi. Anake nuk berangi tak jak. Anake nuk teko bareng kuwi. Lah wis gedhe saiki anake nuk. Anake nuk gedhe. Sik.
apa aji barang. Aji. Iki sapa iki? Sik lemu iki. Iki sapa iki? Kolik. Tolik. Jenengmu Kolik. Kilot. Oh, Kirun. Kirun. Sik gampang kowe. Karo Pak D, yang lain itu bojo nek. Lah anak inu iki lak bendino dolan ning omahku. Ya kendangan wi anakku lho. Ayo Le, melu Pak D. Nanti deh ngamen. Bosok ngamen bisa tak jilat. Ya ora apa-apa. Aku ora iso ngendang, dikendang ora iso ngendang aku. Lah aku iki peralatanmu kabeh iki. Kuwi sing iso ya gur simbal iki, Tok. Karo cicik-cicik kuwi iso ya luput. Cicik-cicik luput lho. Ora iso aku nyekelore ra iso. Aku siji. Aku fokus kene lali. Aku fokus kene lali. Lho, luput diapake. Ora iso aku iki fokuse ya gur siji iki, Tok. Lho, cicik-cicik sikno. Ora iso iki. Ora iso. Iso ngopo no? Su aku. Ora becik aku ya. Sorry. Eh, ala lere. Ada sing guyu lagi. Eh. Kayak kita latihan lah guyu. Orang kita guyu. Apa deh? Udah cek lagi tahanan. Eh, cek saya kereta lagi cek gede. Lagi kata aku nah. Ah, bunga. Tapi rokoknya lomo, era. Eh, nyoba dewe iso? Kompor kan lo. Aduh. Lah, sorry lo. Bahas apa timbang ngamen kesel jagongan ini wae. Lah, jangan masuk. Udah gawe itu jagongan nek penak men. Andani yo. Lah iya, penak biar kowe melu gawe lo, cuk. Apa? Oh iya aku butuh gawean melu kowe iso iki. Aku dirong iso. Dirong gak nyoba dirong gak. Aku iso. Sing lagi ngetren nek slak-slak. Ya apa nih slak-slak iki? Aku kira lagi sen udah ngisi sanaro nyanyi. Lah iya nyanyi sen. Nyanyi apa? Anu ka lho. Apa? Masih bersama. Oh, Melon Music. Soneta. Soneta. Ora anu, ora sing saya basa ufa kae. Duh, kae. Aku ra mundur dek. Cak. Piye sapa ora? Jarang di pembantu sih. Bocah-bocah itu lagi. So ngamen orang. Bebas. Yo danya ayo. Yo. Aku ra mundur de. So. Baru apa? Pun ngatain.